Tukang jabut-jabut bos, jabut lo. Man. Sementara mau video lo. Gerumbul dibrosoti. Oh, tapi yo telane ya memuaskan bolo. Istimewa bos, telane jarang sing bosok, lumrah lah bosok siji loro, tapi iki istimewa. Telones jos. Jos super. Super. Iki wong ngarit iki, wong ngarit. Ngarit Rambanan. Ya karena ngaret begini iki. Rambo. Ono 2 minggu ning kene ora sing ngarit blas. Ayo, nek ono ora ono sing para bos-bos e. Lho, lah ngono wae kok rokok. Ngejar poso. Ah, yo. Aku Ketawani terus ning kene prestasi. brutal ya akhirnya. Brutal lagi. Ala ngono wae. Wah, akhirnya melu mokel. Hah? Sapa si bapak kene rambut seneni? Ndi? Iki bapak kono. Tapi no. Oh,